Bagong, dalem, Pak. Aku kaget kok ora kaya adat sabene. Kowe iki pendak-pendak duwe pepinginan mesti sowan ning Karang Kadempel. Ning kok ora kaya dina iki. Kowe kok nyebar undangan. Bapakmu tok paringi undangan, kaget aku. Undangan kok nyilih undangan kampung. Mongko mbok nggo perlumu dhewe iki eneng apa? Kowe arep ngopo? Kowe arep kepiye? Bapakmu tuturana, Bagong. Nek pancen kowe duwe gegayuhan, saora-orane wong tuwa ki mesti mbantu. Saora-orane wong tuwa ki mesti melu uyung-uyung anyeng kuyung. Iki eneng apa? Lah kok dadi kawula sak pringapus mbok lumpukke? Kabeh padha andher ning sak njabaning pendopo padukuhan iki. Sirmu piye? Karepmu apa? Nika malah wonten sing pun lunga kawulane, Pak. Ya wis ben ora apa-apa, mbok menawa ora sarujuk karo penemumu. Nggih. Ingkang sepisan kula ngaturaken anu napa jenenge atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngersanipun Bapak Semar, Kamas Gareng, Kamas Petruk ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing sudung kula, Pak. Iya, iya. Pripun, Pak? Wonten undhakane ta omah kula? Ya syukur. Tegese leh kuwakon kowe nyelengi kuwi wis tok lakoni. Ora nyono lah kok. Saiki kowe duwe pendopo. Nggih, Pak. Pangestunipun niki lipil-lipil. Iya, iya syukur Bagong, syukur. Ndungkap adicara ingkang angka kalih. Inggih menika estunipun wonten wigatos. Kula ngaturi rawuhipun Bapak wonten ing karang anu pundi menika pringapus padukuhan kula. Sepisan kula kepengin Bapak menika prisa omah kula. Merga bapak niku arang-arang tekan nggen kula sing ditekani mung omahe Gareng karo omahe Petruk. Nek kon rawuh teng nggen kula niku sok males. Merga akeh kewajiban. Mula dina iki tak selake tekan kene iki jane karepmu apa, sirmu piye? Niku jane bener, Pak. Kula tak rasah basa ya Pak, angil banget. Ya sak karepmu. Iki jane pancen bener, Pak. Bapak tak aturi rawuh mrene iki aku arep ngaturake gegembolane rasaku. Kok kaya wigati temen iki? Bagong kok ngaturke gegembolaning atimu iki wigatine apa? Ning bapak ampun kaget. Ora, ora. Ora arep kaget. Engko ndak malah jantunge kumat. Iya, wis gage matura. Semono uga kowe ya, Reng. Waduh, kamase wis ilang, Tru. Ming sedhela, ya ora apa-apa. Oh iya iya ya, Tru. Heeh, coba piye arep ngopo? Sadurunge aku ngandhakake apa wigatine to, Pak? Bapak tak suwun sing kepenak lenggah ya. Iya wis ora kepenak. Gareng ya tak suwun sing kepenak, Petro ya tak suwun sing kepenak. Pokoke digawe lomba penggalihe. Iya, iya. Nek perlu rada maju, Pak. Soale aku ngerti nek bapak wis rada budheg. Mula nek nganti aku omong akeh-akeh wis kebacut omong bapak ora iso nampa omong aku kan percuma, Pak. Iya iya. Rada maju ra apa-apa, lincake digeret. Iya, iya. Matur nuwun Bagong, matur nuwun. Heeh. Mengko nek wis aku omong, nek ana nom-noman sing padha ngaturi unjukan daharane ngarepe bapak monggo diselenggarake kanthi sak merdekaning penggalih ya, Pak. Iya, iya. Apa kowe iki ndapuk sinoman barang? Welo. Padake cah tipis. Piyai semene ya suguh kabeh, Pak. Iya, iya. Lah kok urung metu-metu? Urung tuku. Oh, urung tukuke kok domongke ora. Sabar. Wong sabar iki jembar penggalihe. Heeh. Iki ngene ya, Pak. Aku kuwi duwe niat, Pak. Duwe niat apa? Aku kira dadi pengareping kampung. Heeh. Saora-orane arep anakmu kaya ngene iki, iki anakmu iki dukuh. Heeh, heeh. Lah iki jane aku ora wis rampung le dadi dukuh, mergo aku wis nyelehke pakaryanku iki. Aku ki wis tuwa, sing enom-enom ki wis isih luwih pinter, iso tumangkar pikire, iso luwih dadi jalaran pedukuhan Pringapus iki maju. Iya. Wong ki nek wis ngrumangsani ora iso mikir, awake wis kendho, ragane wis nglokro. Kuwi ora usah dadak kumudu-kudu tetep budidaya. Ning diselehke luwih apik. Mengko sing enom-enom sing bakal ganti kuwi malah luwih prayoga. Ha ning kocapa ternyata wong kene ya ora ana sing gelem genteni aku, Pak. Mula aku didaulat tetep dadi dukuh meneh periode waduh 2019 nganti 2224, Pak. Suwe men. Ha iya karang dukuh ki suwe. Iya iya ora apa. Ah. Bareng ngono aku terus duwe ide. Gandeng kawula sak pedukuhan Pringapus ki pancen setuju aku dadi dukuh. Tur to nek aku dadi dukuh ki wis ora ana kerusak, ora ana keramaian, ora ana regejegan, kabeh padha sayuk rukun manunggal tetunggalan. Apa sing tak dawuhke iki mesti do dileksanani. Ayo Ca, ayo Mas, ayo Dik, pendak seminggu ayo padha resik-resik saluran kali do diresiki kabeh. Mula bapak mesti gumun, mlebu dusunku kene iki rak ketok resik to, Pak. Wadah uwohe kabeh tak padha, tak cet. Ora ana wong wani mbuang plastik sembarangan ora ana. Merga nang pedukuhan Pringapus kene iki nek nganti mbuang sampah sak penake dhewe mesti entuk hukuman. Didenda karo masyarakat. Wis dadi pasur sarsurjas pas apa, Pak? Alon-alon alon. Kalang cangkeme kekambane. Pasarujukane kawula. Iya, iya. Kali-kali ya resik. Heeh, heeh. Beh, aku liwat kali sing arep mlebu nang kene mau lah kok dadi saiki bening. Uwuh-uwuh do diresiki. Ngono. Ora entuk mbuang uwuh sembarangan, kudu nang nggone. Lah, uwuh-uwuh mau dimanfaatke karo para kawulaku. Kuwi didadekke pupuk, uga ana sing didadekke srana iso dadi wujud geni sing iso nggo nggodhog wedang. Weh. Ha, lah kok malah mletik. Pikiranmu malah tekan semono. Sing mikir dudu aku, aku mung melaksanakan. Sing mikir ya para-para nom-noman sing pancen pinter-pinter, pendidikane dhuwur-dhuwur kuwi tak salurke, tak sampaike ke masyarakat saiki wis dadi sing kepenak. Iya. Kaline resik to, Pak? Heeh, heeh. Mula aku nggone kana tulisane pinggir kali kae saiki wis do ngerti karo kahanan lingkungan sing kudu resik. Kawulaku ora ana sing padha BAB nang kali iki wis ora ana, Pak. Syukur. Merga kaya ngono ku ya marai reget. Kudu duwe papan pambuangan sing apik sing becik. Betul. Ha, syukur dole. Saploke aku sak keluarga ora BAB nang kali, kaline resik, Pak. Wah, ya mendheke sak keluarga kok. Mula kok ya. Ha, iki kawulaku ki do njaluk, njaluk apa? Njaluk supaya karang pradusunan Pringapus kene iki supaya luwih terkenal, supaya luwih apik, supaya luwih becik. Mula tak canangke dadi dusun budaya. Waduh. Siji dadi dusun budaya, loro dadi dusun wisata. Kudu duwe papan wisata sing apik, sing becik. Pereng kidul desa ae. Heeh. Kae wis dibangun karo para nom-noman. Saiki iso dienggo papan dienggo ngenggar-enggar ati, nyawang pemandangan, iso dienggo apa kae Pak nek foto raine dhewe apa kae? Ngilo. Wah. Selfie. Ha, waduh bapak barang ngerti selfie. Gleleng tenan Semar iki. Ae saploke nyekel HP aku ya ngerti selfie. Heeh, kuwi dadi papan wisata. Ha iki padusunan Pringapus kene arep tak bangun meneh, Pak. Bangun sranane. Sranane arep tak bangun ya lahir ya batin. Ya lahir kuwi wangunan sing kasat mripat, batin kuwi wangunan sing apa jenenge kuwi? Pembangunan batin kuwi pembangunan morale para kawula. Niatku pancen ngono. Aja ndok anggep Bagong isane ming sembrono, aja mbok anggep Bagong isane ming kurang ajar. Ora. Aku nek nata kawula sak padusunan ya lahir batin. Merga kuwi kewajibanku. Wah. Ora nyono. Lah kok dadi kowe malah pinter beda karo kakang-kakangmu. Kakangmu ki ya dadi pengareping padusunan ning kok dusune saya reget, saya reget. Saya sak karepe dhewe. Tergantung SDM, Pak. Gareng karo Petro ya SDM-e rendah. Nek Bagong ki SDM-e nuwun sewu arep ming kaya ngene, ning iki uteke utek insinyur, Pak. Mula ora aneh nek aku ki duwe ide-ide yang cemerlang. Cemerlang, cemerlang sing iso memajukan padusunan. Syukur, syukur. Ngene ya, Pak. Aku tak matur. Iya. Matur gage. Kowe kandha karo aku mengko nek aku nek iso tak bantu karo kowe, dene ora iso wong tuwa ki ya isane ming bantu donga. Waduh. Nek ming bantu dongae kene ombyokan, Pak. Kawulaku kabeh do ndonga kabeh. Aku iki ndonga ora tau kabul. Ndongake aku ndongake Gareng ndongake Petro ya ken biyen rekoso terus ora tau ana kepenake. Aja sembrono. Dongane bapak kuwi mandi. Tak suluk sik ya, Pak. Iya, iya, iya. Hendra ingkang puspita rum kasilring samirana mrih maweh raras renaning driya ong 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 Nah, baleni omong aku ngarep mau, Pak. Nek wewangunan lair ki gampang. Anggere para kawula padusunan ki padha sayek manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Sing jeneng bangun apa-apa ki barang sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang. Kuwi nek kabeh disengkuyung dening para kawula. Lah, syukur dene apa sing tak jangka kuwi iso kasembadan. Iya. Dalan-dalan ning omahku ning pedusunanku ya kabeh tak cor. Ora kok nyuwun pambiyantu ning para Pandhawa sing dadi juragane awake dhewe ning kabeh swadaya. Kawula urunan sing mampu urunan semene ya semene, sing luwih akeh ya ditampa. Mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lahir ketoke wis mlaku kanthi rancak. Syukur syukur Bagong. Aku kok dadi kleru mbiji karo awakmu ya. Mula aku wegah tekan pringapus kene merga pendak-pendak aku kuwi gumana ning pikiraku Bagong kok dadi pengareping para kawula. Kawulane mesti pating slebar ora karu-karuan, dusune ya mesti ora temata. Ning bareng aku mlebu kene, anak telu sing iso disawang nggone minangka dadi pengareping pedusunan kok ming kowe Bagong. Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya ming merga saka nggone nggonku ora kok pikiraku dhewe ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya bener. Sateruse, nah sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula? Karang sing jeneng dusun ki ya kadang kala ora kok wong pribumi tok sing sok teka utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadang kala nuwun sewu, ya ana pendatang tegese wong sekalian daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadang kala wong-wong kuwi mau sosok nuwun sewu, ana sing nggawa pengaruh apik, ana sing nggawa pengaruh elek. Iya, iya. Ha, iki kacarita dusunku ki pancen ya saperangan wis rukun wis apik, Ning suwe merga ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi, saiki rada renggang, saiki rada ora prayoga, Pak. Mula aku duwe niat mbalekke kerukunaning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengin bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene, Pak. Weh. Lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar mbangun Karang Kadempel kok saiki Bagong mbangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nek penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake? Mula aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi. Merga nek wis lenggah nang padusunan Pringapus ki, Pringapus dadi bumi wutah getih, dadi bumi sing wajib didepani, sing wajib dibelani. Ha ta, Mir? Lah kok Mir meneh? Ha ta, Pak? Heeh. Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso reja. Aku terus nalika semono nglakoni tapa. Wih. Kowe tapa? Semedi, Pak. Neng endi? Ya neng omah. Ora lunga nang ndi-ndi, ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk tekan biar gagat bangun esuk nyarengi adan subuh. Kowe entuk sasmita apa to, Le? Sasmita sing tak tampa nalika semono gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jero omah ki nang jaba ki kaya kumrusak angin gedhe terus barengi eneng suara. Weh. Suarane piye? Tengah wengi jam 12.30 lho, Pak. Heeh. Suarane lamat-lamat tak rungokke suarane kaya au. Kuwi kirek. Udu sasmita to? Udu. Bar kuwi Mir. Bar kuwi eneng sasmita swara. Kaya wong nyuwara nganggo sound system. Heeh. Gumontang ana ing tawang. Tak rungokke dusunku iki sarja. Lemah ripah gemah. Hah? Gemah. Udu lemah, udu. Gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbale apa? Apa to kae lali aku. Ora tak catet soalé, Pak. Dieling-eling, dieling-eling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan, nek ora tok lakoni, ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan kuwi sasmita tenan, ucapno mengko nek bapakmu iso mbudidaya, tak budidayake. Dieling-eling, Gong. Waduh, ayo wis lali e. Dek kapan to? Malam Jumat Kliwon wingi. Oh, malam Jumat Kliwon wingi to. Heeh. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madhang aku, Rek. Arep maghrib kae aku ora madhang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi sore ora madhang jam 2:30 gawe mie. Njuk les prihatin ki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mie. Sene nyatane ya entuk sasmita kok. Ha iya sasmitane apa eling-elingen. Engko nek bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene yo ngilahing. Wah, nganggo ngilahing ki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu ya? Ora, udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to? Ning ketoke udu. Bagong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjangkamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal apa, Le? Kewan apa piye? Udu. Apa ki jenenge? Buah-buahan kok, Truk. Tumbal kok buah-buahan. Heeh, wong cebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Heeh. Golek nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu dipa nirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule Nek wonten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak iki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omonga kok aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing duwe pelem, nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong gong ora mandi ora, ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi sasmita sing tok tampa kaya ngono? Heeh. Eneng ora ya, Pak? Ana. Ana? Ana. Nandi kuwi? Kuwi ora gumlar ning jagat. Lho. Ora gumlar ning jagat? Ora. Ning kuwi tukule mapan ana ning kayangan. Kayangan ngendi? Suralaya. Waduh. Gele opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi daharaning para dewa. Dewa iki ora mangan sega, ora mangan beras. Ning pangane wujude Jambu Dipa Nirmala, Pelem Pertangga Jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi, Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye lek arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun pringapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku wirang no. Isen aku. Pengareping para kawula wis dipasrahi, iki wis mathuk, wis sarujuk. Wong sak padukuhan masrahke karo aku, kok nganti ora kelakon gaya. Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Ayo isen aku mir. Mir meneh. Pak. Piye wis gayangno? Ha saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, Jare kowe iki dewa. Biyen. Biyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Ah, mbok kowe sing munggah nang kayangan. Bantu karo anakmu Bagong. Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyaking kawula pring apus ki do ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing sing bisa njengat, ngucap-ngucap. Ngawur. Jimat sing iso ngucap, ha? Ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi. Ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Ning nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti penjaluke anak, gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanta? Ismaya. Ismaya. Wis ora ana gunane, percuma. Terus dewa-dewa apa kowe? Aja nyengeni karo bapak. Aku ning kayangan iki mbiyen wis suwe. Ning ora wis tau. Wis. Saiki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere ngene critane piye? Bagong malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno. Mengko nek kowe gelem crita tak nei korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tak nei isolasi, solusi. Wis wis. Kowe tak omongi ya, Bagong. Gareng Petruk. Sedelo aku tak crita men adimu ki lega. Ayo nek ora ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku anggere mataku abang siji ngamuk, loro ngelih, Pak. Lho. Guys, iso crita? Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Heeh. Berarti kowe anak dewa? Anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih? Ya isih. Weh lah, aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru eyangmu. Pokoke kowe tak critani, aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Lho. Endhog? Heeh. Katutan telek ora, Pak? Aku takonane kok. Biasane kan ana templekane sithik-sithik kae to reget-reget kae. Ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejamaya. Terus putihane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng? Ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara Guru kae. Mula tuwa dhewe Tejamaya, nomor 2 Ismaya, nomor 3 Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing seri anaten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi seri anaten karo aku, karo Kakang Tejamaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semono aku janjane ming gojek karo Kakang Tejamaya. Aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejamaya padha regejegan, padha gelut. Ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku, ya bapakne Manikmaya, Kanjeng Rama. Menika Kakang Tejamaya kaliyan Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepengin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakmu nesu modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejamaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya, Tejamaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan wong tuwa isih meger-meger warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejamaya, Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejamaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane, gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng, nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kepleh-kepleh ngono kae. Heeh. Mergane ora iso nguntal gunung, ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ora suwek? Cangkemmu kuwi ora. Tutuk, tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo. Igoe igo gunung pagering jagat sewetan tak serot. Ora tak pangan ning tak serot. Kolu ora. Ming sawetara ingkang mlebu ning wadukku mula aku mbentoyong wetenge kaya ngene iki isine jane isine rompalaning gunung pagering jagat sisih wetan. Ha, rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu gedhe Tejamaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe anake Sang Hyang Tunggal. Heeh. Berarti kowe mau ngonekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Manikmaya. Manikmaya iki sapa? Bathara Guru. Weh. Murite pira murite? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lenggah ning kayangan dadi pengareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Ah, saiki ngene Mir. Mir menano, Pak. Nek pancen kowe kakangne Bathara Guru, heeh, kowe mau ngomong. Nek jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa rak Bathara Guru. Iya. Kowe mongko kakangne. Heeh. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Bathara Guru ki dewa. Dewane rak levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe rak kakangne to. Adi ro kakang ki mesti manut. Wis, Pak. Matek aji pameling. Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak mung ngrawuhke cok. Engko sing ngomongi matur aku. Iya. Nek Bathara Guru ora gelem jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane rak sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ora ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mestine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ki ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo pengurip aku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Tru. Dadi masalah malah niku, Pak. Ya piye meneh bapak kudu nyanggupi. Dadi karepmu ngono. Ha. Ning aku ming sak derma Ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur, aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Nek Bathara Guru meneke pelem pertangga jiwa jambu dipane ora masalah, ora sida njaluk pelem, mata golekke buagor tak colongi kabeh. Ki malah nekat ora. Eh wis, Pak. Eh iya, nek karepmu ngono, coba. Bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji ula weling, pameling ula weling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Eh iya, tak cobane ya, Bagong. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba, lecek engko. Iya. Omongane ting blas ora karu-karuan. Wis gawe, tak tunggu kene, Mer. Ngono nyata barang.